Audio Jungle. Mengguyur kawasan ibu kota Sabtu sonten hingga mengakibatkan wit ambruk. Salah satunggalipun wonten pengendara motor sedo ketiban wit. Kadadosan wau kerekam warga ing kawasan Pondok Indah Jakarta Selatan. Wit palem sadhuwur 30 meter nibani satunggal mobil sehingga bagian inggilipun mobil rusak. Dinten pukul 2:30 Sabtu sonten wonten motor ingkang lewat ketiban wit dinggo sedo. Cuaca Jawa kalih angin kenceng kadadosan wonten wit ambruk lan niboni motor. Kadadean ing pinggir margi Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Sabtu sonten ambruk wit hingga margi macet boten saged dipunlewati. Petugas saking Kehutanan ngresiki wit kang ambruk wau. Audio Jungle.